detik, setiap waktu kau perhatikanku. Kau bapa yang setia, selalu menjagaku. Kau angkatku bila ku jatuh. Kau menopang
Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus, tasih kita sami lumebet wonten ing Minggu Prapaskah awit binjang tanggal 2 April menika kita sami sampun badhe mengeti wonten ing dinten Jumat Agung. Dados Paskahe maju mekaten nggih. Lah wonten ing waosan kita ing kitab setunggal Petrus bab 2 ayatipun ingkang kaping 18 dumugi ingkang 20 menika saking LAI dipun paringi satunggalipun irah-irahan bilih kasangsaranipun Sang Kristus menika minangka tulodo kagem kita sami. Tulodo ingkang sae, tulodo ingkang saged kawastanan menawi sacara kamanungsan menika aurat sanget. Ananging Sang Kristus menika sampun anglampahi lan ngersakaken supados umatipun ugi sami ngupadi saged anglampahi kados dene ingkang dipun lampahi dening Sang Kristus. Wonten ing ayat ingkang kaping 20 dipun ngendikaaken kita dipun gambaraken kados dene mendo-mendo ingkang kesasar. Kita sami mangertos menawi mendo menika kasasar ing mestinipun anggenipun napa nggih mlaku menika sampun boten karu-karuan. Anggenipun tumindak mestinipun damel tiyang menika gegirisi, nyundang rono, nyundang rene, jegur rono. Awit menapa kesasar. Kecalan arah tujuan hidupnya. Tidak ada yang mengarahkan. Menikola kawontenan kita sami tiang-tiang ingkang dosa, tiang-tiang ingkang tansah nerak angger-anggeripun Gusti Allah yang membuat hidup kita sudah tidak teratur. Kita hidup hanya dengan kemauan kita sendiri yang kadang-kala membuat orang lain itu ketakutan. Menikola gambaran kados dene mendo wedhus kang kasasar Bapak Ibu. Ananging kanthi rawuhipun Sang Kristus wonten ing ayat 20 bagian B dipun ngendikaaken Sang Kristus menika dados pangen ingkang utami mangertos gesang kita sami kesasar lan Sang Kristus nimbali kita sami lan kita purun wangsul dhateng pangen ingkang utami lan wonten ing mriku dipun ngendikaaken Sang Kristus mboten namung nimbali kita, ananging wonten ing mriku dipun ngendikaken Sang Kristus ngrimati gesang kita sami. Lah, Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, wonten ing mriki kuncinipun. Kalau kita sebelum digembalakan oleh Tuhan, saya sampaikan di atas bahwa kita hidup dengan kemauan kita sendiri, tetapi setelah kita masuk di dalam penggembalaan Tuhan, Tuhan pun mau kita hidup dengan cara Tuhan. Amin. Jadi kalau sudah mau digembalakan oleh Tuhan, kita pun harus mau menuruti apa yang menjadi kemauan gembala kita. Bukan lagi kita mengatakan, oke Tuhan aku masuk di dalam pengembalaanmu, tetapi kita masih hidup dengan cara kita sendiri. Belum bisa masuk. Dikatakan kita ini umat Tuhan. Lah Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, wonten ing ayat ingkang kaping 21 wonten mriku dipun ngendikaaken Sang Kristus sampun nebus dosa kita sami. Tuhan telah menebus segala dosa-dosa kita. Dan Tuhan Yesus yang menjadi gembala kita mengatakan, aku mau supaya engkau hidup di dalam kebenaran. Lah inilah. Jadi menawi rumiyin kita gesang mlasar wonten ing ngarsanipun Allah, tetapi ketika Tuhan sudah memanggil kita, menawi kula gambaraken secara arti literal, kados dene wedhus sing wau mencak-mencak ngalor ngidul nendangi telone tanggane begitu ya. Langsung wonten gembala ngundang rene, nak ngundang wedhus piye, nak pitik kur gitu ya, nak wedhus piye? Pripun? Saya enggak punya pengalaman. Ya wis jenenge wedhuse sapa ngoten nggih, dus rene dus. Langsung dielus-elus Bapak Ibu. Kowe aja ngono meneh, kowe tak rumati, tak pakani wareg.
Aja ngisin-ngisin ke aku, nyundang rono, nyundang rene kan gitu. Uripo sing apik. Kalau saya gambarkan seperti itu, gelo dengkulmu do mlocot, gelo ndasmu bendas do benjol, uripmu wis rusak. Aja ngono meneh, tak rumati. Jadi Tuhan pun sama melihat kita. Tuhan ngelus-ngelus, aja ngono meneh, uripo ana ing kabeneran. Lah inilah yang dimau oleh gembala kita. Hidup di dalam kebenaran. Pramila wonten ing enjang punika kita sami badhe sesarengan nyuraos kados pundita kita sami menika nulodo dhateng Sang Kristus gesang wonten ing kaleresan. Bagaimana kita bisa meneladan Tuhan Yesus yang hidup di dalam kebenaran. Dan ketika saya merenungkan Bapak Ibu Saudara, saya secara manusia aku sanggup enggak ya? Tetapi gembala kita mengatakan harus bisa. Karena kita sudah ditangkap, kita sudah digembalakannya lagi. Wonten kalih perkawis ingkang badhe kita renungaken. Kados pundi kita nulodo dhateng Sang Kristus gesang wonten ing kaleresan. Ingkang kaping sepisan Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, menawi kita waos wonten ing ayat 19 dawuhipun Allah ngendikaaken, jalaran menawa wong rumangsa kakersakake dening Allah nandang sangsara kang ora sak mestine kasandang iku sih rahmat. Ketika saya merenungkan ayat ini sulit Bapak Ibu. Karena apa? Tuhan mengatakan, kalau engkau sudah menjadi domba gembalaanku, harus mengikuti teladanku. Teladan yang bagaimana? Kalau kita lihat di dalam ayatnya yang ke-19, kita ini menerima penderitaan yang seharusnya tidak kita terima. Kita ini mengalami suatu penderitaan yang seharusnya enggak kita tanggung. Kita nandang sangsara ingkang sayektosipun menika mboten dados bagian kita, Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih. Nah, inilah yang perlu kita perhatikan dan ini sulit. Ini sulit. Tapi yang sangat aneh lagi di dalam ayatnya yang ke-19 sampai 20, menawi kita nandang kados ingkang mekaten, Gusti ngendikaken itu sih rahmat. Kasih karunia Tuhan. Lho nandang sang sasra sing ora dadi bagiane kok disebut sih rahmat. Kan aneh secara manusia. Ananging Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus, jawabanipun sawektosipun menika wonten ing ayat ingkang kaping 21. Gusti sampun paring tulodo. Gusti menika mboten lepat. Gusti menika mboten tumindak dosa. Ananging Gusti kedah nandang sangsara wonten ing kajeng salib. Dia harus disiksa, dia harus menderita walaupun dia tidak salah. Lah inilah yang menjadi kunci. Jadi kalau kita bisa menderita yang semestinya bukan menjadi bagian kita, kita bisa merasakan bagaimana Tuhan menderita untuk menanggung dosa-dosa kita. Amin. Lah ora udan rono angin kok aku disengap-sengap ki ngopo gitu ya. Ya coba kita ada apa ya? Kan begitu. Kalau kita lihat di dalam ayatnya yang ke-18, Rasul Petrus pepenget datang tiang-tiang pasamuan. Menawi kita tingali bab setunggal, ayat setunggal, menika dipun tujuaken tiang ingkang neneka, orang-orang dalam perantauan. Rasul Petrus pesen, kowe para batur padha sumuyuta kanthi kebak pakering marang bendaramu, ora mung kang becik lan grapyah nanging uga kang napa kereng. Bapak Ibu. Jadi jemaat diberikan pesan, hormatilah, tunduklah kepada tuanmu.
Bukan hanya kepada mereka yang baik hati, bukan hanya kepada mereka yang ramah, tetapi mereka yang bengis pun harus sumuyut. Ini bukan sesuatu yang mudah, tetapi justru disitulah jemaat Tuhan bisa merenungkan bahwa Tuhan dalam mengampuni kita dengan menderita itu bukan sesuatu yang mudah. Sehingga akan membuat hidup kita akan semakin setia, dan kita akan tetap menjaga kemurnian iman kita sehingga kita tidak akan sembrono lagi dalam menjalani kehidupan ini. Amin. Jadi kalau kita menderita, ambil positifnya Bapak Ibu. Tuhan pun menderita untuk hidupku. Jadi menawi kita nampi satunggalipun kawontenan yang seharusnya tidak kita terima, seperti Tuhan Yesus harus menerima dari orang Farisi, dari ahli Taurat, tokoh-tokoh agama pada saat itu. Tuhan sudah menyampaikan sesuatu yang baik, tetapi mereka menolak, justru membuat Tuhan Yesus menderita. Sama dalam hidup ini. Kadangkala kita pun melakukan sesuatu yang baik, tetapi justru dianggap salah dan membuat mereka kecewa. Kadang mereka mengalami suatu kepahitan sehingga membuat hidup kita pun sebenarnya nggak nyaman, dan itulah penderitaan. Wedal kula ngrenungaken mekaten Bapak Ibu. Coba ketika kita menderita, jangan fokus pada penderitaan kita, tetapi coba fokus pada penderitaan Kristus. Kira-kira lebih berat penderitaan kita atau penderitaan Kristus? Coba Bapak Ibu sambil memuji Tuhan, misalnya pun ya, ketika kita menderita, kita nggak salah dianggap salah, kita melakukan kebenaran malah difitnah misalkan. Ketika kita memberikan pengajaran yang benar justru diputar balikkan misalkan. Dan kita menderita, coba kita merenungkan penderitaan yang kita alami lebih berat mana dengan penderitaan Kristus. Ini loh, ini yang menjadi perenungan kita. Coba ketika kita tidak bisa menerima penderitaan yang kita alami, kita memuji Tuhan misalnya. Wonten darah suci mancun neng arti Golgota, gerahipun Gusti Yesus. Ya itu loh. Coba ketika kita menderita, kita memuji Tuhan sambil merenungkan bagaimana Tuhan ketika disalib, darah tercurah. Apakah penderitaan itu melebihi penderitaan yang kita alami? Inilah yang akan menyanggupkan kita untuk menerima yang seharusnya tidak kita terima, seperti Kristus mengalami itu. Lah, menikolah Bapak Ibu para sedherek. Ini yang perlu kita perhatikan di dalam hidup ini. Jadi ketika kita kok hidupku terus menderita, apa salahku dan apakah dosaku? Sehingga ada lagunya, apakah salah dan dosaku itu kan? Saya pikir dia orang menderita Bapak Ibu. Jadi coba ini kita melihatnya kepada Kristus. Dados pindah malih nulodo dhateng Sang Kristus gesang ing kalersan, purun nampi sangsara ingkang saiktosipun boten dados bagian kita. Ingkang kaping kalih. Wonten ing ayat ingkang kaping 22 dumugi ingkang 23 dawuhipun Allah ngendikaaken, panjenengane iku kang ora gawe dosa sarta ing tutuke ora tinemu ana cidrane. Ayat 23, nalika panjenengane dipisuhi ora males misuh, nalika nandhang sangsara ora ngancam, nanging sumarah marang panjenengane kang ngadili kanthi adil. Tulodo kaping kalih ingkang dipun tilaraken dhateng kita sami inggih menika, Gusti ngersakaken bilih kita sami menika mboten angsal atur piwales dhateng tiang ingkang tumindak awon dhateng kita sami. Tuhan tidak mau kita membalas kejahatan dengan kejahatan. Awit Gusti sampun paring tulodo wonten ing ayat ingkang kaping 23. Ing wekdal Gusti Yesus dipisuhi mboten males napa Bapak Ibu? Misuh. Jadi nak dipisuhi aja balas misuh. Gitu loh. Kinten-kinten gampil mboten Bapak Ibu. Dionek-onekke ora ana udan ra ana angin,
ora ana gluduk, ujug-ujug nyantlap-nyantlap, pedese nglangkungi lombok setan misalnya. Apakah kita kuat mendengar? Nah ini loh. Nah ini loh. Coba ketika ada orang seperti itu, Bapak Ibu pejamkan mata. Orang maca rapal ning eling-eling Gusti Yesus. Ketika Tuhan disalib, ada orang-orang berjalan, katanya mau menjadi raja, katanya mau menyelamatkan, nyatane disalib. Coba itu didengar Bapak Ibu. Sehingga disitulah kita akan fokus juga kepada Tuhan. Gitu loh. Ada orang misuh, orang entuk balas misuh. Wah ini kudune diusahake ya. Biasanya malah ana wong misuh sak kecap dipisui pirang-pirang kecap. Gitu ya. Karena apa? Ijek kaya wedhus ucul. Tapi sekarang enggak Bapak Ibu. Sekarang menjadi domba gembalaan Tuhan. Ana wong misuh, ya sabar gitu ya. Sanajan to mrikine mengkap gitu ya. Tapi sabar kan gitu. Karena apa? Ini Tuhan mau seperti itu. Terus wonten ing ayat ingkang kaping 23 dipun ngendikaaken ing wekdal Gusti nandhang sangsara mboten apa Bapak Ibu ngancam. Gitu loh. Ya, ketika dia menderita, ketika dia disiksa, di mulutnya tidak keluar kutuk sedikit pun. Tetapi justru yang Tuhan ucapkan apa? Ya Bapa, ampunilah dosa mereka, sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Tidak mengeluarkan ucapan kutuk. Gitu loh. Gampel mboten ngoten niku? Gampel. Wis uripe gawe sangsara, ekonomine digawe ajur, uripe wis ora seneng. Kok ora entuk nyepatani gitu ya. Wah, gampel Bapak Ibu. Nah, saya jujur enggak mudah itu, enggak mudah. Itu loh. Kadang kala kayak disakiti sithik wae lek ngucapke wis ngono kuwi. Pitung turunan dilatono pincuk misalnya seperti itu. Itu kadang kala kan ngono kuwi nang dialan sampar montor. Ndongake kok elek gitu loh. Mbok yo ngene ngono kuwi ketiban dit 100 yuta gitu. Kan apik ya. Nyepatani tabrak motor sambar bledek kere pitung turunan. Enggak, wis luwih becik ngono kuwi lho ketiban ana dik 100 juta njur saiki dadi kancaku. Kan apik ya, dijak jajan. Artinya apa? Enggak boleh mengancam. Ananging punapa ingkang dipun tuladhakaken dening Gusti ngendikaaken pasrah dhateng Sang Hakim ingkang adil. Kita enggak punya hak untuk menghakimi orang lain. Karena penghakiman yang akan kita pakai dipakai juga menjadi satu ukuran Tuhan akan menghakimi kita. Amin. Nah, sing do muni amin bener. Sok dihakimi menurut apa yang kita lakukan untuk orang lain. Jadi nek ana wong tumindak ingkang ala kita sepatani Gusti ugi sami. Nah ini loh. Jadi hati-hati Bapak. Karena apa? Kita enggak hakim. Yang menjadi hakim itu adalah Tuhan. Lebih baik kita serahkan kepada Tuhan. Makanya saya sering kali menyampaikan, saya kalau berdoa itu begini, Tuhan berkati orang yang memberkati saya. Berkat jangan berupa uang saja loh. Jadi Bapak Ibu sing dongake aku setiap hari, tak dongake juga Tuhan kembalikan berkat doa itu. Tetapi juga Tuhan, orang yang merancang kejahatan atas saya, Tuhan ampuni dan jadikan dia menjadi sahabat saya. Itu yang terus saya doakan Bapak Ibu. Karena apa? Saya enggak mau jatuh dalam dosa penghakiman. Karena apa? Ketika ada orang berbuat jahat, saya melakukan kejahatan. Opo bedane? Betul? Ketika ada orang nyubit kita, kita bales nyubit. Opo bedane? Podo-podo cubit-cubitan. Ya gitu kan? Jadi kalau ada orang nyubit, aku gak mau sama kamu menjadi cubit-cubitan. Kan begitu. Aku akan tetap tersenyum walaupun harus dengan tetesan air mata. Kan gitu. Jadi ini. Jadi supaya kita berbeda. Kalau sudah menjadi gembalaan Tuhan, ada orang menyakiti ganti nyakiti, ada orang membuat kita sedih, membuat kita juga akan kita lakukan membuat mereka sedih. Ora ono bedane. Karena gereja hadir harus tampil beda. Pramila Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih dening Gusti sumangga wonten ing minggu Prapaskah menika kita sami sesarengan renungaken timbalan kita malih. Panggilan kita kembali.
Kita adalah domba-domba yang tersesat, yang sudah dipanggil Tuhan, digembalakan Tuhan, dipelihara oleh Tuhan. Tetapi Tuhan mau hidup untuk meneladan apa yang sudah dilakukan Tuhan. Hidup dalam kebenaran. Harus mau menderita, walaupun seharusnya itu tidak kita terima. Kita pun harus juga bisa mengendalikan hati, mengendalikan mulut. Ketika ada orang melakukan kejahatan kepada kita, kita tidak akan memberikan pembalasan. Karena memang kita harus menampilkan suatu kehidupan yang beda. Gusti berkahi datang kita sami. Haleluya. Amin. Nggih, monggo kita sami ndedonga. Matur sembah nuwun Gusti. Paduka sampun paring sabdu, paduka paring pangimut, paduka paring pangatak. Bejo kagem kawula sami ingkang sampun dipun timbali Gusti. Awit kawula menika mendo-mendo ingkang blasar, ingkang kesasar. Ananging sampun paduka timbali, paduka rimati. Pramila Gusti nglangkungi Roh Suci paduka. Mugi paduka paringi kesagetan supados kawula sami saged nulodo dhateng Sang Kristus gesang ing kalersan sanajan to menika mboten perkawis ingkang gampil. Abdi paduka sampun kendel anggenipun medhar ing sabdo ananging sumangga Roh Suci paduka piyambak ingkang lestantunaken sehingga sabdo menika mboten namung kawula pireng ananging tansah kawula raos-raosaken lan kawula estokaken ing gesang kawula. Kawula badhe mungkasi ing pangibadah punika masewang-sewang wangsul ing griya kawula piyambak-piyambak Gusti ingkang nuntun lampah kawula satemah kawilujengan ingkang pinanggih. Suwantun ugi anggenipun kawula sami nglampahi gesang saklajengipun peparing paduka Gusti ingkang nganti, Gusti ingkang nunggil satemah saged lumampah kanthi sae namung awit berkahipun Allah. Mekaten Gusti ingkang dados pandonga kawula hambuk menawi anggenipun kawula sami sowan ing pangibadah punika wonten dosa ingkang sumela Gusti ingkang paring pangapunten wonten ing dalem asma Gusti kawula Yesus Kristus kacaosaken pandonga punika. Haleluya. Amin.